Oi lur. Wah, yo iki lur, paket sing tak tunggu-tunggu ket ndeknane kae. Peh jan kemeriuk piuk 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 rowenya. Paling enak tambah sego banget iki. Wih, sego karo kulit pitik. Oh, enak pol. Iki kulit ayam rasa rendang lur. Tekonya cemil. Yo iki mangan kulit pitik rasa rendang pertama di Indonesia iki. Rono ta kerse marahin lagi. Gak iso mandek iki lho. Regane mung 20.000 ae lur. Murah banget. Coba pas aku sik kuliah ngekos kayak enek iki ya. Iso hemat pol ta. Apa maneh akhir bulan 20.000 wis iso mangan rendang sedina ping 3. Gawe awakmu bocah kos sing males masak, wajib sih ngrasakno iki. Garek buka tok wis iso madang enak. Langsung ndek keranjang kuning jos gandos.